Berarti mangkat neh saiki. Mangkat. Ya pepe kuwi. Lah cungkring kurang kuwi? Mangkat. Mangkat neh. Motong belong. Tuwa saiki. Sira neng ngono. Ya tuwa ta mangkat. Pancen man sing anak buah sis dong gresah pancen ah. Ora dibayar. Gamangin duwe sepuluh, nungi berbayar lima, nungku ya kan? Ibu ngajaran itu apa kipak ne kos ni? Wijo jere. Tritong, mana ya? Sesuai jan penjalan saya kita kau ni pak ne kita kau ni menang way. Lu. Bese. Ora dibayar jare jenengan. Kayak tadi wong tuwa ki ora dibayar? Ora. Kayak jenengan.